Menak. Menak. Pangku Mas. Kelo njaluk pangku kelo. Alah. Dadi. Dak ngono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Sapa? Sapa? Kanca kowe. Ha. Sing wedok kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Komodo ngemplok ndasmu. Lah lha Komorate karo sapa? Komojaya. Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Banner dipasang sak nggon. Oh, alasane perapatan kae. Yayi, Injih Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep rika mawon nggih abape amne ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marang tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalaupun sudah jadi suami. Mas. Oh. Alah. Ngono ki lek arep cebloke mbok ya. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepak. Pangku iki ning sedelo ae ngono. Wong di pangku ora gelem meneng malah kowe. Rembulan ndelik ana gundukaning mega kang ngusirna putihe ketingal peteng dedet lelimengan madyaning wanagung parandene ana titah kang manjing ana ing telenging wana mahas ing asamun semedi maladi hening
nenggih punika ta warnane Nalendra ing Magoda Sang Nata Prabu Briyudrata. Prabu Briyudrata lagi anawung Sungkawa. Sungkawaning penggalih labet wis sawetawis dangu Denira Hanggarwa Dyah Ayu Retna Di lan Retna Dati parandene dereng kepareng pinaringan momongan. Pramila ing cipta meminta mring sihing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah. Kedadak sakala ing mangke ana cahya manter sak sada lanang tumurun wonten ing madyaning wana datana sanes. Nuwun inggih Jawata saking kayangan Sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra. Tumedhak ing Sang Kaneka Putra mrepeki satriya tanah Jawa ingkang arsa sung pepadang. Santoso angupaya mulyaning bangsa korban siguruk dosa sega amat yuda suraing palas kayeku jatine satriya kang utama. Jatine satriya kang utama. Praginjong Pak Pong Buk bolong kali codhe ngetani line. Aja kaget Yongger, ulun kang tumedhak mring Madyapada mrepeki ungyaning Briyudrata kang nedheng tapa brata. Pukulun handadosaken kejot raosing manah
keparenga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka pukulun. Ya. Wis ulun tampa agawe bombong tias ulun. Pukulun. Mesti kemawon paduka pukulun boten kekilapan anggen paduka mrepeki jasad kula. Bryudrata, ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasamu, Ngger. Anggonmu nandhang susah awit wis sakwetara anggonmu bebrayan kelawan garwamu sakloron ya kuwi Retnadi dalah Retnadati. Hewadene hingga seprene durung pinaringan momongan kuwi sing handadekake jeneng kita Bryudrata manjing sadroning wana hanglakoni tarak brata. Nuwun inggih Pukulun. Bryudrata wonten dawuh saka wantering tapa bratamu Yuwang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya merepeki marang jeneng kita Bryudrata. Mangerti ya? Jeneng kita pinaringan wujud dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. Kuku sing dupa gumelun gening gentiasa ngabake kawengku sagung jajahan nanging sangetang iki sang resi Kaneka putra kang hanjak saking wiyadi pelem pertangga jiwa pancen kapara nyata. Lajeng gandeng cenengipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kaliyan kula ingkang dereng gadah momongan Pukulun. Bryudrata, pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana negaramu Magadha. Sakwuse mangkono garwa kita sakloron kinendahar wujuding pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mengkene muga-muga apa sing dadi sediamu bakal kasembadan, garwamu bakal bobot, garwamu bakal nggarbini Bryudrata. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun dene Paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni punapa ingkang dados panyuwun kula. Aja slendra sing dadi rasamu. Mara gage tampanana wujude pelem pertangga jiwa iki. Aja suwe-suwe anggonmu malah dihening. Baliya ana negaramu Magadha Bryudrata ngestokaken dawuh kepareng nyuwun pamit duh Pukulun Bathara Narada.
iku saknyatane gunjang sarat binangun wong kermon naluri trineta muni trinangga gerongan merasakan miarsi anggle sesidenan kaplong papinjalan sore-sore menuju kono bangke prasasat kadidene hangentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item hangrantu dhateng rawuh paduka sinuwun sakmangke sampun ketingal kondur wonten ing negari Magoda tobat kula keng rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sinuwun iya garwanipun kakang wong ayu sak kloron wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tumuli tampanana kula pundi dados cecimat paripe kula pundi andayanana kasantosan kados pundi sinuwun anggen paduka tilar praja punapa sampun antuk damel mahas ing ngasepi meminta mring kamurahaning Jawata wis yayi antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikanipun kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuh Resi Kaneka Putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelemper tangga jiwa saka dawuh Hyang Narada pelemper tangga jiwa iki kinendahar garawaku sakarone Retnadi kang sarta Retnadati ya kanthi pelemper tangga jiwa iki bisa dadi lantaran Prabu Briyudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan yayi sabantuk wahyuning Allah Gya dumilah mangolah ilmu bangkit mikat arah mangukut kukutaning jiwa anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepihawa awas ora-orane ngatunggil menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau tobat ampun kados mekaten Kakang Mbok, kula inggih kepengin anggadhahi turun saking sinuwun Briyudrata. Yayi, Siadi kuwi tinemu enom supaya Siadi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik. Ampun ngaten Kakang Mbok. Menawi mangkaten menika naminipun menang-menangan. Punika tegesipun mboten adil. Punika mboten adil. Nadyan paduka punika garwa sepuh. Adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah bebayani. Kula mawon sinuwun. Ora aku wae, kula kemawon. Aku wae kowe sing enom ngalah. Wis. Aja padha rebutan. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha tak tresnani. Mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu sakloron. Yen wis kok paro
pelemau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine, padha-padha mbobote, tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini. Menawi mekaten sinuwun, kadareng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa. Tobat. Kula aturi maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun. Nyoh mara gage tampanana wujuding pelemper tangga jiwa iki bocah ayu. Dosa dianing sun Gusti welas tasih kaswase margiya lara asmara rangu-rangu mangarang ya paringa usada hancanging kang cinarita pelemper tangga jiwa kang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro wis kaya ning film-film kae. Nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis mbobot, putri kekalih wis nggarbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sak pisan sak candra kaping kalih 2 candra 3 candra 4 wulan 5 wulan 6 wulan 7 wulan wis ngancik pahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba kocap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kekalih mung wujud separo-separo mati aku sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun kang rayi Tadah Wadana
Tobat sinuwun teka kedah kados mekaten lampahipun kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamak limrahipun manungsa wujudipun namung sepale-sepale. Oh dewa kuwi nyuwun pengayoman teka kedah kados mekaten lampahan ingkang kedah kula sandang. Lelakon iki mesti bakal jejereng mirang marang asmane Prabu Bryudrata. Ing atase aku iki Nalendra Gong Binetara ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujude mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana negara Magadha, ora wurunga mung bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase urip. Tobat lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku mundhak bebangeras maning Prabu Bryudrata. Kene anakmu tak buangi ana sajroning alas. Menapa Paduka badhe kami tegan dhateng putra Paduka piyambak? Ikhlasna ya Yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah jalma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendranipun Kakang. Tobat nanging punika putra Paduka sinuwun. Wis ora usah kakeon gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehna aku tak buwange ana ing tengahing alas. Ora sudi aku duwe anak kang kaya mangkono. Tak buwange ana tengah alas supaya tetep arum-arum sing dadi asmane Ratu Magadha Prabu Bryudrata. Arum-arum gurak mangiler Banjaran Sari. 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 Oh, Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Manadri. Jurang jerona rasiluk ing anakku, senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah, nanging sejatine atiku banget ora negakake kowe mapan ning tengahing alas. Nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening para kawula ing negara Magadha. Yen pancen iki mengko kowe dikodratake urip ana ing tengahing alas, uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu, mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh,
dalah. Biyuh. Aku Nyai Jara kang mbau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu ana wujuding getih. Tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuwang ana tengahing alas. Kamangka bayi iki wujude mung separo-separo. Biyuh menungso. Kok tega banget kowe mbuwang karo bayimu? Ora sumbut karo gawemu senenge ra jamak-jamak. Bareng bayi wis lair, bayi ora salah, bayi ora luput kok buwang sanggon-enggon. Iya. Bayi iki bakal tak reksa gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe tak paringi tetenger Joko slewah ya jabang bayi Buta Pandhawa tata Gatiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lan Warahayang Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe. Kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sanda. Amarga ngempeke yom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet. Merga kowe wit lair ora nyecep susune ibumu. Yo, aku ki arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pentil kuwi malah mambu mbako. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi menungso lumrah. Nang kowe bakale tak dusi. Kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku nyuwun marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra. Supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya nang. Nyukeke nuwuhaken ing bebayu kasiran ing jabang bayi Sakti lan kalangkung sakti lahir uga batin kancare sang Jara
sando lalu diwasaning wanci Joko Slewah ya sang Jara Sando den dusi kalian banyu gege dadya dewasa gagah prakoso kalamun cinandra gumricik solai hanggegirisi
bumi gunjing langit gelap-gelap katon lur ginjanging alis ori sang maweh gandrung sabarang kadul wugir moyak mayik la talah ya Yung ana pengger Jara Sanda miturut kandhane Biyung Jara Sanda iki mung anakmu pupon mung anak wangkat lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa blakakno Biyung Jara Sanda piye mangerti yo kowe kuwi sejatine dudu putraku nanging kowe kuwi putrane Nalendra ing Magadha Prabu Briyudrata Prabu Briyudrata iya yen ngono sejatine Jara Sanda kuwi anake ratu iya kowe kuwi putra Nalendra Jara Sanda ewadene ibumu ana loro ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati yen pancen aku iki anak ratu kenang apa kok aku ora mapan ana kraton malah aku mapan ana ing tengahing alas Biyung amarga biyen lairmu ora wujud manungsa lumrah lairmu mung wujud separo-separo ya kuwi bangkean munggah lan bangkean mudhun satemah lingsem atine bapakmu ya kuwi Prabu Briyudrata isin kalamonta duweni anak sing wujude separo-separo tumuli kowe dibuang ana tengahing alas ing pengajap kowe tumekaning pati nanging Gusti isih ngayomi kowe Gusti isih ngayomi kowe lumantar uluring tanganku bayi iki tak rumpaka satemah dadi dewasa ya dadi kowe kuwi Jara Sanda weladala Kruda montaplir kina tabuka yayasinepi Jojo bang mawinga-winga wengis yang satelek ora pantes urip sing jenenge Briyudrata ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni rasa kamanungsan mentala marang nasibe anak lakon tak poteng-poteng batange Briyudrata setan Briyudrata wah iki ana bocah nom-noman ngadang karo laguku sapa jenengmu aku Tumenggung Reksa Praja pancen bener
Kowe mlayu-mlayu tumuju ning negara Magoda kowe goleki sapa? Goleki Ratu Magoda jenenge Prabu Briyudrata. Yen wis ketemu karo Prabu Briyudrata arep tak pateni. Menungsa ora duweni jiwa kamanungsan tegel tega karo anake. Yen kowe kena tak prenggake kanthi apik, kowe luwih baliya. Kowe ora usah gawe rusuh ana negara Magoda kene. Iki ya melu-melu setan. Ha! Ah! Ah! Hey! Da! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Oh! Oh! Iki menungsane. Yaksa Gororo pare sedeng nalendra. Yaksa ana lagu kang malawaya ingkang iki sapa iki? Wanuh wani ngrusak katentreman ana negara Magoda kene. Jenengku Jarasandha. Mestine kowe ora lali. Mestine kowe ora pikun. Mbiyen kowe nate mbuwang jabang bayi kang wujute mung separo-separo. Anak kuwi saiki anak sing mbok buang saiki wis dewasa. Jenenge Jarasandha, ya aku iki. Ayo, arep apa kowe? Oh. Anakku, kowe wis gedhe nang. Oh, anakku wong bagus. Pun Rama nyuwun aksama ya Ngger. Pun Rama banget ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti. Awit anakku wis diwasa kepara gagah prakosa prawiring yuda. Pun Rama wis ora rumangsa. Pun Rama wis ora rumangsa pantes dadi ratu. Ngendhaleni kendho kencenging negara. Awit aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora bisa. Kula kanggo srana panebusing dosaku, aku bakal lumengser saka negara Magoda kene tumuli kowe ndak wisuda dadi ratu. Mapan ana ing negara Magoda. Piye? Aku mbok kon dadi ratu. Iya. Ora sah mbok perintah calone ratu ana Magoda iki ya aku iki. Nanging aku gelem dadi ratu ana kene. Aku gelem dadi ratu ning kene yen mbok wenehi pisungsum gumlundunging ndasmu Briyudrata. Wong tua setan kowe. Ah! Ah!
Ayo, sambato kowe. Sambato kowe. Tak beset kulitmu kowe. Jiwa mancing. Wah! Mutiar kowe. Arep dongeng anggokan sayekti tetes Mutiar kowe Triyotroto. jika manjing sumurep arep dongeng anggokan sayekti tetes jiwa manjing Mutiar kowe. Wong tuwa ora urus. Pak beset kulitmu dadi semalang-walang kowe. Kulitmu bakal tak diadekne tambur. Kulitmu bakal tak dadekne tambur. Tambur mau jenenge Kiai Gurnito. Tambur Kiai Gurnito mau bakal tak papanake ana Gunung Setyaka. Sapa wae sing mlebu ana laladan Magoda, tambur iki bakal muni de tanpa tinabuh. Iki Ratu Anyar Prabu Jarasandha. Wiwit dina iki negara kene bakal tak salini jenenge. Dudu negara Magoda nanging negara Giri Bajra. Tegese kekuatan sing gegirisi. Kabeh kawulaku kudu nyembah marang Sang Hyang Ludra ya Bathara Kala. Aku duwe gegayuhan bakal bekakak utawa mbleh ndase ratu 100 negara. Kinarya wujud bektiku marang Bathara Kala sesembahanku. Upacara sesaji kuwi kena winastan sesaji Ludra. Kanthi cara aku nganakake sesaji Ludra kanthi tumbal mbleh ndase ratu 100 negara. Jarasandha bakal bisa ngrangsang bumi. Iki Ratu Anyar, Ratu Giri Bajra, Prabu Jarasandha. sang sore remplang Mustika Aloko Surakarta tanyeta ing sedaya
aduh Bathara Gung Amurwa bumi mugi kaparenga paring pangan sama marang kawula kang tan bisa pilih jatuh ramayati kumat bisa nampa nugraning iki aku kan jeneng piji bekti marang kang pinuncur tutup marang guru lagi tumrap kita rawi loyo jaya amung mati mangkiya darajating praja kawuryan wasanya ruri ururah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silas tuti no sarjana kelu kalunglun kala tida didem tandaning dumadi mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane
ingkang kepengin ngadani utawi nganakaken upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau pranyata menika gegayuhan ingkang sae, gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya cacahipun wonten 3. Syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing Ngamarta dalasan para Pandhawa. Syarat ingkang angka setunggal kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Punika syarat ingkang angka setunggal. Ewadene syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi Ratu satus negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta minangkani undanganipun Nyai Prabu ing Ngamarta. Ingkang mawi boten sarana kepeksa. Lah syarat ingkang angka 3 kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi utawi mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau saged dipun pinangkani. Waton syarat 3 kala wau saged dipun sembadani. Jeng ngandika Yayi Prabu Puntadewa sedalasan para Pandhawa saged kasembadan anggenipun badhe ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya Yayi. Permara reh mangosamya ngambleng kadikaronaning kaswasiring marga malatkum risang kanta mastrat pokja lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyo samara maya hanto lagi cawawan sabdo rekang sumewa Jagaring pasewakan mongko gandhining tumuwuh salami mong ewas eling eling lukitaning alam Hamid pasang kaliman tabik pisumanan kula
Sinabeto ing ila-ila duni dumawaing tawang tuwang. Pangapunten ingkang agung. Kula ingkang lemah bengkah nyela-nyela marak mangarsa wonten ing stinggil punika. Nyuwun sewu Sang Prabu, panjenenganmu kuwi sapa? Kula menika Nalendra wingking saking negari kula Arga Bentar. Sudi amastani nami kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa, inggih. Sang Prabu Hamsa kersane mrene ngaten. Mugi kawuningan negari kula Arga Bentar ing ripalenggahan sakmangke nembe nandhang pacoban saking Gusti ingkang akarya jagat. Wujudipun pagebluk mayangkara awising boga kelawan wastra. Kula antuk wangsit saking dewa negari kula saged waluya jati, jati temah nirmala, saged pulih kados wingi uni waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takoke wong, kula tokak takoke wong, sapa sta sing duwe wujude Jimat Jamus Kalimasada? Lah kok ora enek sing ngerti, ora enek sing ngeruh bareng kula mbukak Mbah Google. Lah niki. Tinemune jebul sing kagungan wujudipun Jimat Jamus Kalimasada boten asanes. Namung jeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa, pramila kula sowan dhateng mriki. Kula namung badhe ngampil wujudan Pak Duka nun inggih Jimat Jamus Kalimasada. Pripun? Kula badhe nyuwun ampilan. Menawi kula dipun keparengaken ngampil bage gumurung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ning nek kepeksane kula mboten diampili wujudipun Jimat Jamus Kalimasada, kepeksane Jimat Jamus Kalimasada kudu dituku nganggo dhuwit. Sisan gawe regane Kalimasada pinten? Tak tukune wujude Jimat Jamus Kalimasada ora sah nganggo nyang-nyangan, langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit sing kula beto meniki kirang, mangke kirangipun saged kula kintunaken lumantar wonten ing Paseban Jawi negaring Indraprasta. Pripun? Disilihke wujudipun Jimat Jamus Kalimasada napa diloske didol pisan dhateng kula. Mangkandha regane Kalimasada, regane Jimat Jamus Kalimasada niku pinten? Jenengan kandha Werkudara iki sing bisa nyauri kowe Yayi. Sumangkahang terus-rusung marlindu bumi gunjing gumaludu guntur ketuk humop ngang colonidi ing Hamsa so oh nggih enten apa nyeluk kula to ya ampun mboten mireng kok. Lekno mripatmu jerengen gobokmu wis ngerti karo aku durung? Dereng. Jenengku Werkudara ya Bimasena. Pun nate krungu jenenge ning ketemu priyayine nggih nembe niki. Ya syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Loh, kula tekan mriki? Ya. Kowe jare sing arep nuku wujude Jimat Jamus Kalimasada, pusaka sing dadi kagungane negara Ngamarta. Inggih. Pinten regane Jimat Jamus Kalimasada? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan. Lehmu arep nuku Jimat Jamus Kalimasada apa tenan? Saestu. Tiwas kebeneran, pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawakke wong ora ana sing ngenyang. Kowe iso tekan kene mula kebeneran Kalimasada pancen arem tak dol. Lah dalah ra apa to? Ya mula kang sawa kuwi.
yen kowe arep nuku wujuding jimat jamus Kalimasada kowe kudu nuhoni apa sing dadi syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lho, lajeng entenana ana tapel wates negara Ngamarta lan aku njaluk paseksen. Punapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Lho, paseksen kok dadak nganggo prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Gelem ora gelem ya kuwi syarate. Nek ora gelem Kalimasada tak dole ning wong liya. Nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nengga wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mengke nyang-nyangan babakan regane jimat jamus Kalimasada. Kok nek nyang-nyangan regi jimat jamus Kalimasada kok mboten dateng mriki? Engko aku ora iso njupuk bathi. Wis kuwi ae. Kuwi ae sing dadi syarat-saranane. Siji, entenana ana tapel wates negara Ngamarta. Loro, prajuritmu samabakna. Napa cekap niku? Wis cukup kuwi. Nggih, menawi sampun kalilan kula madal pasilan kula tenggo wonten tapel wates negari Ngamarta, sinuwun Puntadewa keparenga kula nyuwun pamit. Iya, duga-duga gina wong ati-ati aja nganti keri Sang Prabu. Leteng Kresna kakangku. Yayi Werkudara kepiye? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing dadi kurban sesaji Rajasuya? Dudu. Hamsa iki mau mung dapur duta. Mung dapur utusan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Magoda jenenge Prabu Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki bakal nganakake wujuding upacara sing sejenenge sesaji ludra bekakak ratu 100 negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu cacah 97. Lan kang dadi genepe ya kuwi siji Yayi Aji ing Ngamarta, loro panjenenganing sun pribadi, angka 3 Koko Prabu Baladewa. Edan aku melu hitungan Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu. Wah, ngerti ngono Hamsa tekan kenak gecek dase mau-mau. Sabar Koko Prabu, sabar. Lajeng menika kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Yayi, Gusti sampun paring pituduh kang sarta pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Rajasuya? Sawarga ngasirah janma mangsa baranga Koko Prabu murih pamrayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula badhe ngrumiyini lampah budidaya murih jangkeping sesaji Rajasuya. Sumangga handharaken Koko Prabu. Bimasena piye? Peranakan Pandhawa aja nganti keri. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah kang sarta kumrembah ngestoki dawe Kresna kakangku. Gandanya sekar kandang menur esmu arum ling ayat pangkarti usul menyadar sumawur ing
sumawur ing kocok Himawang mangkunta kumpul padang gedhe sayang gongkoro Kadhani romo padmabit anakku kabeh Antarja Gatotkaca Angsarta kowe bocah degling Antasena wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai ana apa timbalanmu Rama Kyai? Mara gage rungokno. Dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh. Manunggala. Manunggala dadi siji kelawan barisan Ngamarta, Dwarawati lan Mandura. Amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan. Prabu Hamsa sakwadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Kowe dadi bocah nom aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe nanging diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih satemah pepundhenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya ngestakaken dawuh Rama Kyai ngestakaken dawuh Rama Kyai ngestoke dawuh Rama Kyai ya budhal dina iki aja nganti ngujiwani kun mrekang bala lumares budhaling pramadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abrabusana nira swarane rame gumurung pindha obake samudra yo
Hai
Wengabatra Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren wis dhisik ya nduk anakku bocah ayu. Inggih mak sing angka sepisan tak kira ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung ngucapake syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Iya karena awake dhewe isih diparingi nikmat ya kuwi nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating Gusti Allah nduk aku karo kowe bisa manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh ngono ya mak. Iya dadi perkara syukur kuwi perkara sing baku, perkara syukur kuwi babakan sing wajib ditengenke ya mak. Awake dhewe syukur ngaturake panuwun marang kabeh kenikmatan saka Gusti kang murbeng dumadi. Oh ngono iya. Ternyatane awake dhewe yang sinau babakan perkara syukur. Syukur kuwi dhewe kapirang ana cacah 3 no.
syukur kuwi kaperang ana cacah telu. Ya. Syukur kaperang cacah telu kuwi mau apa wae yung. Siji ya kuwi syukur bilisan, syukur bilisan. Heeh. Angka loro syukur bil kolbi lan sing angka pungkasan syukur bil arkan. Ngono ya Mak. Iya. Banjur jlentrehe piye? Piye? Jlentrehe piye? Angka sepisan ya kuwi syukur bilisan, syukur bilisan. Heeh. Kuwi syukur secara pangucap. Oh, secara lisan, secara pangucap. Upama wong agamane muslim, ya kanthi ngucapke alhamdulillahirabbil alamin, kang mengku werdi, kang mengku teges sedaya puji kula kunjukaken dhateng Gusti Allah ingkang ngregem jagat punika. Oh, kuwi. Dadi kuwi syukur secara pangucap utawa syukur bilisan. Iya. Banjur angka loro ya kuwi syukur bil kolbi, syukur bil kolbi. Ya werdine syukur bil kolbi, syukur kang mapan ana ing jero sanubari utawa ana sajroning ati, arane syukur bil kolbi. Oh ngono. Dadi ngrumangsani wong urip kuwi ana sing nguripi, wong obah kuwi ana sing ngobahake, lan ngrumangsani kabeh kenikmatan kang diparingake kuwi ora saka wong liya nanging kejaba mung saka Gusti kang murbeng dumadi. Oh ngono. Kuwi angka loro. Iya, syukur bil kolbi. Ya Nduk. Banjur sing angka telu sing pungkasan ya kuwi syukur bil arkan. Artine ya kuwi syukur secara tumindak, syukur secara tumindak. Contone nikmat sing diparingke Gusti Allah marang umate, ya kuwi ora mung ngemungake perkara bondo donya sing pirang-pirang, ya ora mung ngemungake perkara tetumpakan sing apik, ya ora mung ngemungake perkara omah sing magrong-magrong, ya nanging awake dhewe iki saben dinane isih diparingi kesehatan. Napas karo nupus, ambekan. Napas ki sing mlebu, sing metu kuwi jenenge nupus. Napas karo nupus, isih diparingi kesehatan. Ya kuwi wujude kumrembiyaing tangan, jumangkaing suku, kecaping lambe, kedeping meripat. Kuwi kabeh ya nikmat saka Gusti kang murbeng dumadi kang kowe karo aku wajib untuk mensyukuri. Wo ngono ya Mak. Iya. Dadi kuwi syukur bil arkan. Dadi secara tumindak. Contone diparingi mripat isih kena dienggo nyawang gebyaring kahanan padangi jagat raya. Kuwi ya kudu disyukuri. Carane nyukuri piye? Ayo to awake nyawang barang sing apik-apik, nyawang barang sing becik-becik. Oh ngono. Kuping kan isih kena nggo ngrungokke. Iya. Kuwi ayo kanggo ngrungokke barang sing apik. Oh, contone pengajian, maida kasanah, pitutur-pitutur sing apik, pitutur-pitutur sing becik. Oh, iya. Lambe isih iso ngucap. Lambe isih iso guneman. Ayo digunakake secara bener becik, lambe dienggo ngucap sing apik-apik. Oh, ngono ya, Mak. Aja ngomong sing ora-ora. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Banjur iki bengi adicarane apa, Mak? Kok katone katon regeng, adicarane katon gayeng. Iki dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki awake dhewe dinuta kelawan para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Tulungreja. Desa Tulungreja. Kacamatane Wates yen ora kleru. Oh iya. Desa Tulungreja. Anggone duwe gawe ya kuwi bersih desa, utawa sedekah bumi ana sing ngarani nyadranan. Yang intinya ya kuwi ngaturake gunging panuwun, ngucapake rasa syukur, syukure para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Tulungreja marang kabeh nikmating peparing saka Gusti kang murbeng dumadi sing wis diparingake ya kuwi sumrambahe para warga gong, para kawula bebrayan agung ingkang lenggah ana ing Tulungreja, warga masyarakat kene. Dasare para warga masyarakat ning kene aku ijan simpatik tenan kok, Nduk. Oh ngono. Tak acungi jempol, Kene iki agamane ya kecekel, budayane ya ora ditinggal.
Dasare kene iki wis adicara rutinan, Nduk. Agenda tahunan tiap tahun ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Merga warga masyarakat kene agamane kecekel, budayane ora ditinggal. Warga masyarakat ingkang mapan ana ing Tulungreja wis padha ngrumangsani, wis mempunyai pedoman. Pedomane piye? Ya kuwi dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan indah. Wo, ngono ya, Mak. Iya ya ngestokake dawuhmu. Yen ora dilambari kanthi rasa persatuan dan kesatuan, kekompakane warga masyarakat Tulungreja, tangeh bisane kelakon kok, Nduk. Oh, adicara kaya ngene iki, Yen ora ana kekompakan guyub rukune para warga masyarakat, iya. Apa iso awake dhewe tinimbalan marak sowan ana ing kene? Persatuan, kesatuan, kerukunan, guyub rukun, gotong royong kuwi penting. Filosofine kaya kene lho. Awakmu tau roh sapuduk apa ora? Sapuduk. Sapuduk nek siji ora iso kanggo ngresiki regetan. Oh, ngono. Ning nek sapune akeh ditaleni bakal iso ngrampungi gawe, iso dienggo ngresiki regetan. Oh, ngono. Kuwi kabeh filosofi. Oh, filosofine guyub rukun, ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman persatuan dan kesatuan. Mula aplaus tepuk tangan untuk warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Tulungreja. Iya, Mak, iya. Alhamdulillah, ya. Awake dhewe wis kasembadan sowan ana ing kene. Ngaturke panuwun tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Iya, kunjuk sapa wae. Nun inggih punika kunjuk pepunden kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Panjenengane Bapak Tarmuji Priyono. Oh, ngono. Iya. Sarta ugi ngaturaken panuwun. Kunjuk dumateng Ketua Panitia Bapak Triyanto, iya. Kang sarta seluruh panitia bersih desa, panitia acara bersih desa, sing wis ikut andil suksese adicara bengi iki. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Lan uga ngaturake panuwun, uga ora lali kunjuk dhateng sedaya warga masyarakat Desa Tulungreja, ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca saking Kota Angin Kadipaten Nganjuk, anggenipun paring lelipur hiburan gelar kelir gantung gong mapan wonten ing mriki. Oh iya ya, Mak, iya. Awake dhewe jatahe taun iki, sing ketiban sampur sing nampa kapercayan awake dhewe. Wis ping pira, Mak? Piye? Wis ping pira sowan ana kene, awake dhewe ndalang ana kene wis ping pira? Yen tak itung, Nduk. Yen tak itung awake dhewe pentas ana ing tlatah Tulungreja kene, tak itung ya lagi pisan iki, Nduk. Wow. Lagi pisan iki. Iya. Ya ora apa-apa, Nduk. Iya. Muga-muga ayo rasa silaturahmi kang sarta paseduluran iki bisa disambung di tahun-tahun berikutnya. Jan aku terenyuh kok, Nduk. Terenyuh, karo warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Tulungreja. Iya. Wah, luar biasa. Iya. Aku tekan rene sing para pamiyarsa, iya, para undangan, para sutresna budaya, khususe wayang kulit, wis tumplek-blek ana ing kene. Oh, terenyuh, Aku terenyuh, Nduk. Iya. Undangan wis maumber-umber, iya. Serta sutresna budaya penggemar wayang kulit tumplek-blek ana ing kene. Iya. Aku ora ujar ora kaul kok, Nduk. Iya, saking rasa bungahku, saking rasa senengku. Sok nek desa kene wayang aneh bakal tak gratisi angger wis nanggap aku ping 70. Oh iya. Iya. Wis lak mudar. Nah iya. Ora apa-apa, warga masyarakate luar biasa, Nduk. Ternyatane wiwit sore wis lenggah ana ing kene. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, iya. Komplit kadang-kadang kanoman, iya. Ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, mbak-mbak komplit, Nduk. Lah iya. Ning aku ya meling apa? Meling karo para ibu-ibu. Meling karo ibu-ibu,
sing sok seneng nganggo emas kuwi lho, Nduk. Iya. Nek nonton wayang ki emase rasa digowo. Oh iya. Emase, heeh. Cocok nek ibu-ibu nak brai nak nggone nyandang to, Nduk. Iya, di emas didandake gelang, emas didandake ali-ali, heeh. Emas didandake kalung. Iya, nek nonton wayang ki ora usah nggawa emas-emasan ngono kuwi, emase ditinggal ning omah wae. Oh, ngono. Heeh. Mergo apa to, Nduk? Mergo ngene iki ngawekani sak wayah-wayah ana jambret, ana maling. Oh iya, heeh. Wong ngene iki ning keramaian to, Nduk. Heeh. Maling mesti golek lenane mesti manggon ning keramaian. Oh, mergo golek lenane penonton. Heeh. Mula aku meling kanggo warga masyarakat khususnya ibu-ibu ingkang mapan ning desa Tulungrejo kene. Heeh. Upama seneng gawe emas monggo, upama seneng nyandang nganggo emas monggo. Ning tak saranke aja mbok dandake gelang, aja mbok dandake kalung, ning dandakno kawat ning untu. Oh. Heeh. Kok ngono? Mergo wit biyen nganti saiki ora ana critane maling kuwi obok-obok cangkem ora enek critane, Nduk. Oh ngono. Ora enek ya, ora enek. Lah iya, alhamdulillah, Ning awake dhewe ya patut bersyukur iso sowan ana kene. Iso sowan ana kene. Iya. Biasane sing main ana ing kene kuwi ya dalang-dalang senior. Ana ing Laladan, Blitar dan Tulungagung sekitarnya. Ya, awake dhewe sing rumangsane isih dalang junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Ya. Iso marak sibo mangayun ya kuwi tinimbalan para pepunden kang mapan ana ing Tulungrejo ngaturake panuwun. Nduk, alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Kaya ngene iki adicarane bersih desa sedekah bumi, intine ya kuwi ngucapake syukur marang nikmating Gusti sing wis diwenehke marang kabeh para warga masyarakat. Iya, nek ana sing kandha wayangan utawa adicara rangkaian bersih desa kuwi haram. Yen ana sing kandha adicara wayangan mengeti sedekah bumi lan bersih desa kuwi musyrik piye no? Kuwi perlu dilungguhke, perlu digenahke no. Oh ngono. Mergo akeh sing padha ngendikake. Wayang kuwi ora mung tontonan, ya. Ning isine uga ana tuntunan kang sarta tatanan. Oh ngono ya, Mak. Tontonan. Tontonan kuwi kena ditonton serana hiburan. Iya. Nek banjur tuntunan, mbuh kuwi dalange sapa? Iya. Tanggapane pira nek tanggapane ngendi kuwi jroning lakon-lakon wayang mesti ana tuntunan sing apik, mesti ana tuntunan sing becik. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Sajroning wayang sewengi muput sedalun atas. Iya. Sing dipimpin karo dalang kuwi mesti nyeritake ceritane wayang. Sewengi nutuk kuwi mesti amar makruf nahi mungkar. Tegese amar tindakno, makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing ala. Oh, ngono. Tembunge Jawa Suradira Jayaningrat, suh brasta tekaping ulah Darmastuti, sapa sing bener bakal jejer, sapa sing salah bakal seleh. Oh ngono ya, Mak. Nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekake sing gawe bakale nganggo. Oh ngono. Lah kok ngono kok ana sing ngarani wayangan utawa bersih desa kuwi haram, wayangan utawa bersih desa kuwi musyrik. Iya. Kamangka kuwi bocah kuwi mau utawa wong kuwi mau ora tau mempelajari tentang sejarah. Kok iso sejarah? Iya, Nduk. Jarwane piye? Sejarah penyebaran Islam. Ya, ana Bumi Nuswantara. Biyen kuwi ya nganggo media wayang. Oh, ngono. Sing kersa dalang ya kuwi jaman semono Jeng Sunan Kalijaga. Oh, ngono ya, Mak. Jeng Sunan Kalijaga nalika dalang ana ing alun-alun Demak. Iya. Sapa sing nonton wayang kudu ngucap 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dengan demikian wong nonton wayang biyen secara otomatis masuk agama Islam. Oh, nek ana wong Islam dhewe kok ora seneng karo wayang, nek wong Islam dhewe kok ngaram-ngaramke wayang, kok bid'ah-bid'ahke wayang, musyrik-musyrike wayang, padha karo wong kuwi dolane kurang adoh, kancane kurang akeh, kopine kurang kental. Kopine dalange endi kok rung metu. Lah ya iki lho. Ya,
Iya, Pak. Kembali ke benang merah, kembali ke benang merah. Biyo ngarep ndongake apa marang para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Tulungreja, Kecamatan Wates. Dongaku banyu mili kok, Nduk, piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Desa Tulungreja, Kecamatan Wates. Heeh. Kang kasembatan bengi iki ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Ya. Dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur, gemari pahlo jinawi karta tata turaharja, murah sandang lawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sarampunge adicara bersih desa utawa rangkaian adicara nyadran utawa sedekah bumi, muga-muga sing pinaringan lara utawa isih gerah, muga-muga isih ndang diparingi seger waras. Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing durung temu jodhone, ya, sing isih jomblo-jomblo, heeh, ambar acara bersih desa utawa sedekah bumi ndang ketemu karo jodhone. Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga warga Tulungreja sing isih kesrimpet utang, muga-muga bar acara bersih desa, acara sedekah bumi, muga-muga bar bersih desa sing ngutangi lali. Allahumma amin. Kok iso sing ngutangi lali lho? Ya maksudnya diikhlasne lho, Nduk. Oh iya. Iya ya, Mak ya.